Niki sumangga dhumateng para rawuh lan ugi dhumateng para penonton. Kita lajengaken amirsani menggaipun wonten satriya-satriya dalasan Sri Kandi saking paguyuban Jatisari Budaya lan ugi wonten Bina Agung Budaya. Sugeng dalu sugeng ambar sani matur nuwun. Sing sayuk sarta sing rukun ya ngger prayitna. Pandhawa audio matur suwun, kanca-kanca YouTuber matur suwun. Dampyak budale pramadya bala urangga kebiar busanane sorake tata rupa horek srubu moro saya tidak ditulada budale Jatisari Budaya. Ayo nduk, goyang kiri, goyang kanan. Jatisari Budaya iki. Ayo ger para Sri Kandi Jatisari Budaya. Lalu wonten Bina Agung Budaya Pak Bibit. Wah. Iya. Jatisari Budaya. Lalu kalau temannya pun Bapak Kayisno. Bapak Sekuyung teman pun Bapak Wali. Lalu Bapak Hirno, Bapak Bibit, lalu berikutnya. Wah, yuk, hei.
Budaya ye. Coba karepe piye karepe? Piye to Mas Doer? Iki bocah-bocah iki ngelak apa gak? Ngelak. Ngelak. Nyuwun mimi. Nyuwun mimi. Mimi apa? Susu. Sus. Banyu putih. Penak mentang ngombene banyu putih. Susu ngono lho, kopi. Iki nyuwun banyune Pak, niki dipun nunjuki riyen. Niki Mangga ta mangga. Nggih, sing ngelak sing ajeng ta nggih. Sedaya ngelak. Nggih, sedaya ngelak. Nggih. Penak jarane mek banyu putih. Neng kono nek banyu putih, Mas. Neng kono nek. Mas air. Heeh. Ora apa-apa. Ya ngelak kok jenenge ngelak. Mangga ta mangga. Disambi apa to apa kono lho Mas, panganane dipangan Mas. Ya kalau disambi kayak sini mburi kan. Disambi Mas. Disambi Mas. Kalem-kalem bae sing penting rebut cukup. Karo ngenteni sini mburi kayak joki-jokine ya. Loh, nang ngene ya ora apa-apa lho. Iki takonono kanthik parga apa gak? Biasane kene kanthik parga apa gak? Kenduk-kenduk ora?
Kantik Margo apa gak? Nek kantik Margo juwejer. Air. Iki sindian iki tekanono ngombe pisan apa Mbah? Mbah kok. Mboten. Nek sindian iki ndak perlu banyu. Kena tasik. Duit. Nggih niku. Oleh duit. Sudah? Oke. Ready masuk. 2 gak tekan ndi. Kang tak celak aja nganti. Oh. Ngomongkan aku lambek sing temen sinten iki kok anyar apa piye. Sesarengan Jatisari Budaya jaranane wong Tulungagung aho
Agung Budaya dan juga Jatisari Budaya. Pandowo audio profesional. Kaca-kaca YouTuber masuk. Oh,